Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Kawilujengan karahayan katentreman mugi tansah kajiwa kasalira dumateng kaula dalasan benan sam. Kaula nuwun kunjuk dumateng janipun para pendhen sepuh, para beni sepuh, aji sepuh ingkang hanggo ngawastuti paring pepayaning katamen dumateng sedaya para putra ingkang dat pinundi. Wabil khusus kunjuk dumateng janipun Bapak Marsana Sasana Agama pinangka sulisara talang basa saking janipun kadang pisan sutresna janipun Bapak Sutardi Moroji Ibu Saryatun ingkang sampun nedha ing pitutur sapana pangawas ingkang wiyati pakurmatan dumateng para alim ulama kiai santri hajah dalasan haji ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci pinangka panuntun dhateng panempah ingkang daruring budi. Para Prayagung pangembat menawi pangbreng praja, para satria negari ingkang tansah dados pandam pandum pangayu sedaya para kalodasih ingkang rantu ing sedan. Lumabaripun dumateng para sangya tamu kakung Sumna Putri ingkang pantes sinudarsana. Nuwun sewu mugi tinepena ing sikadenda saha bebendu. Dini kawula mriki paripaksa kumpantun ngadeg cumantaka wonten ngarsa kanthi sami. Langkung-langkung kumawantun gemil kamandikan kalanipun panjenengan sami nembe katemben sekecawan pangandikan. Nona inggih kawula mriki awrat mradapa dawuh saking janipun Bapak Gusta Ibu Tina ingkang saperlu ngaturaken ras pangraos ingkang micil saking telung manahipun ingkang amogati ing ari kalanggan menika. Kangge hamurkan ngatur mboten kataluman semonggo. Sareng-sareng kalau dirakaken manuk puja dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tasih kepareng paring daya pangaribawa dumateng kula dalasan benasami. Katiti wonten ing kalanggan injang siang menika kula dalasan benasami tasih saged makampal manunggal selorokim wonten ing papan bargian kanthi pinayon kerajan linamaran katentreman miwah kinimulan ing kabagas kewarasan. Lan ugi mboten katalumpen selawat salam tansah kita limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu badhe paring syafaat dumateng kula lan panjenengan mugi kalebet kula lan panjenengan ing winjangipun ingkang badhe pikantuk syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wondene atur kawula ing sasalipun ingkang pisan bilih bidalipun kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapak Agusta Ibu Tina saking kateman Indragiri Hilir Riau wonten samarga-marga tansah mangke rayu wijeng sepen ilbida wonten mangke alangan satunggal punapa. Dini kapengalipun ugi kinen ngaturaken salah takdim saking janipun Bapak Agusta Ibu Tina kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menggah kaping katenipun menggah wigatos sing pisuhan kula sak klongso. Nona inggih kangge tepi retampan ingkang sampun mathok saking para ingkang sami badhe besanan. So kaki nyaket menurut yang ketaken anggenipun badhe nyambet pasedirian kapekta sampun manunggaling cipta rasa karsa lan karenipun kula mriki tenangen nganti hanyunaken lan amasrahaken
Sekar Cepaka Mulya Sasele ingkang paratipun Bagus Adi Saputra ahli madya pendidikan mugi kaijab kabulaken kan putra putrinipun panjenenganipun Bapak Sutadi Muroji Ibu Saryatun ingkang aseslipun Dyah Ayu Roro Tri Aprilia Susanti sarjana pendidikan wingking saking jeponan RT kalih R1 Manggung Ngemplak Boyolali. Mawat-watu panyuwun saking pun Ibu Kausta Ibu Tina. Mbok pilih samudyanipun sampun samekta mugi kanggal katindakna mekaten. Kajawisan menika ugi kenen ngaturaken syarat sarana ubaraming anggenipun panakrami mekaten. Ingkang arupi wastra, buga lan redana arta ingkang mapan wonten ing saklebetipun kotak gendogo ingkang lempit mekaten. Dene cacah wilangipun kala piyambak boten dipun ngangeni mugi saged kangge urun tumbasan sarem dumateng danipun Bapak Sutati sekalian Ibu mekaten. Mbok bilih ingkang sampun kula aturaken wit purwa madya ngantos susanipun langkung-langkung ingkang rupi redana arta saestu boten saged damel sarju dumateng panjenenganipun Bapak Muroji Sutadi Ibu Saryatun lumantar kula panjenenganipun Ibu Kausta Ibu Tina tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangapunten. Ingkang menika kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim sedaya pasrah kawula saking panjenenganipun Ibu Bapak Augusta Ibu Tina kula sumekaken dumateng panjenenganipun Bapak Muroji Sutadi Ibu Saryatun lumantar panjenenganipun Bapak Marsono sarjana agami. Panjenenganipun para linggah para kakung semautri kacehna anggenipun maraksuan saestu menika boten ginarubya kalian kadang wedha dana mekaten awit nggih tebih saking riya. Pramila sak cekapipun menika ingkang sowan namung kadang pisan sutresna kalebet menika adikipun pinanganten kakung mekaten. Mbok bilih saestu boten damet sarju dumateng kalihipun khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Muroji Sutadi Ibu Saryatun lumantar kula tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangapunten. Lajenipun boten sepen ugi panjenenganipun Bapak Augusta Ibu Tina tansah nyadang lan nyadong sih wilasaning Gusti ingkang purba dumados. Mugi-mugi titi laksana wisudaning putra pinanganten sing mangke sagata lulus raja sapaning rubida kalih sing sakara-kara. Lajenipun atur mbok bilih ing mangke pahargyan prasaja enjang siang menika sangkon duka paripurna saking biyanipun kadang pisan sutresna putripun Bapak Augusta Ibu Tina nyuwun pamit badhe wangsul dhateng Kateman Hilir Riya mekaten. Boten sanes nyuwun tambahing patungasa muji. Mugi-mugi sak konduripun panjenenganipun kadang pisan sutresna dhateng Riya wonten ing samarga-marga tansah manggiya cepaka mulya satemah dumugi dalemipun kanthi wilujeng ingkang perjalananipun menika betahaken wekdal 3 hari 3 malam ngaten. Mbok bilih mekaten lan semanten kula pinangka taling basa sulih sarya saking piyambakipun Bapak Augusta Ibu Tina mbok bilih anggen lumatur saestu wonten atur ingkang cecer cewek lan kuciwa langkung-langkung kirang wijang wijili wicara inggih kawula rumasi saking kirangipun seserepan lan andhapun pawiyatan kula tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangsami. Ing wasana wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.